Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk niken Salindri, monggo. Tel kae mundur. Mbak Tati temen sik aja. Lenggah ngono sik, lenggah ngono sik. Kaya kuku Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, nduk niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lariso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis mliyah, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku ning ya ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi ya. Wis aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Nduk niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin artinya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah amin. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok. Ya. Ayo nek sing ndongake niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine ya. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak kae wis. Ae lho. Sumpah lho, sepenting rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi anu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duwe oke akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, nggih, Kanggo swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake
Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih. Menika wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurejo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok, cocok. halus-halusan sik. Mengke Nggih. gerajakan utawa gelang alit dijenengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen sampanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh gak boleh kayak gitu. Iki luwih enom saka tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek Nggak ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah apa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Hanya bang. Ngarepe didoni kok. Amin. Muga-muga ngasuh badan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh. Iya. Nuk iki apa nuk? Nuk Nuk iki ya duduk. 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 Ayo nu. Nuker. Nuker enak. Lenggah kene. Terus no cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana walita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok prek ndungmu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Bener. Jokke. Dodone rodok neh, rodok maju. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Dia tak tutne dong. Ya nek dituti kok jikuki apa-apa. Masa aku maling ya. Ora. Ayo, lanjut. Sentakan wartane. Mas kono ben ngerti ki wong-wong e. Lah kepadene iki lho, niken Napa? niken gendeng boyo ya.
Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah Pak Dene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Pak Lho, De. kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan ya kok. Mangsam. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo apa? getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dah ketokno. Nah. Kuale. Iya. Kuale. Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas sama. Dik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba? Ben Ah. niken ora kleru. Coba kene. Wah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora Ayo. Nih, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah. Wis minggu asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Kita gundulmu. Kita ayo apa kok solar ya? Jangan itu. Oh kelekmu di bawah. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok gendul-gendul sih. Anu silitmu angkat no. Bar iki aku pis. Karo ngedok. Sumadut ras sing tias. Sik, Nduk, ngadekan, Nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya enggak. Lho. Nek ngeduk iki. Nah, ya. Oh enek setelane. Nek setelane. Ah. Sik to kowe. Kene lho iki. Sek. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. itu tombolnya apa? Ini Ustos masih. Coba Dan. Dah coba ta. Allah itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo, Ndak, ayo. Kan, yuk anu, aku balikmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tek langsung mak. Iya, deh. Tekan ndi? Sumedhot re. Sing tias ingsun.
prasopo senan bumi langit tangis ing tias nganteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. lintang wong bagus Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin. Tembang kangen. Monggo. Yo. Yo.
sliramu ora bisa ilang apalagi pancen ngenteni balene entah manisnya semu lewat tantangan iki wujud katresnane. Terima kasih matur sembah nuwun. Turuk turuk turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, Wedoke loro ning kono. kula bapake cempluk. Iya. Niki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis, kowe bakal dedapan marang Demase Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demase Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Ya kemajuan ngono. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demase Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki espresso tuh excited apa? Bahagia. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak nggih alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Bebas. excited loh. Sing penting Excited loh Mas. Iya. Nduk, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo, karo Bapak budal ana ing kutha, Nduk. Ayo. Nduk. Warok suarane. Warok kaya aku mul. Suara kok suarane. Nduk. Lah kuwi. Jan. Weton gundang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Foto maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Ala jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya. Maksudnya pripun? Kengsel. Pripun to Rama? Den Mase Broto wis ora gelem karo sliramu. Sik to Rama. Ngenten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mase Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si Paes Ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing ari ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis Hei! Apa to Rama?
Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten. Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampan apa ora buka Facebook? Lah kok tekan Facebook? Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggot ndi iki? Omah ndi, Mas? Ponorogo. Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Walsia. Maksudnya mbok ora ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke Apa kok sesuk. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalne piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Walsia ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jeneng bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane wis dadi aku nek ora dadi mantan aku piye, Bapak? Ki wong wedok soalnya koyo ngene ya. Aku arep mbantah piye karo Adipati Bu pangkate. Pangkate bapak ki opo lho? Aku ora mesake karo aku. Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yo nang Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto cah. Aku senenge mung karo Den Mas Wis to, Broto. manut bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses ben. Sopo? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to menengo dulu ya dites dicoba. Pak, aku mau ning ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbokne iso aja batal to, Pak. Wis, ten. Sabar sare sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh nikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Den Mas Loh, ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho su. Kok malah sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto to. Alah, Mas, aku seneng banget tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ora kaget. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah, Den Mas.
Iki nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ape mbok nadahi men. Aduh. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Karpe yo. Ten, ini nduk. Oh, Aku bapak. Uduh iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ro ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ten aja iki bapakmu lho, ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Pambine wis iki carike urang. Ten. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ibu. Ten. Gedeng. Bapak arep senam. Ten bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulos endi ndase bulos? Bapakmu. Aku wae Aku. ndase. Bulos. Oh, yo. Ayo le. Tok. Den Mas Broto. Bapak gundulmu. Oke. Ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kalau Kok enek rame-rame opo iki? Enten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Ya gene ing papan kene ana kedadian kaya makene nggih. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe takjak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Ya gene. Iki piye to? Ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Guna secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Ya kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Sabar ya. Ya. Iki romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus Bapak ya sir. Mangsane ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki takjak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminter rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge tentokke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge
sabetke ponorogan ilang kowe. Adepane kakek ngono. Kowe jatuh saka bapak. Ya, tandangane. Lho, kok resik bapak. Mas. Kakan. Aku nanti budekku. Ngapa? Apik lho perange. Apik piye kenendok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung semenduk. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodungan rendah kisar ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak waras. Kon calto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wiyune. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kowe aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene, cantik jelita, sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang nai danyang. Danyang sing Aku baur tetep dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. waras. Waras, Bro. Mbak Yumu waras ten. Kaki danyang nih, loh. Kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyusep gambar sukri. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus.
kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras. Waras ten. Waras ten. Urung. Urung. Hei. Centalahat. Centalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Lerias mantan desa tak umum. Ser bleset. Mantan. Udan. Aduh kon gendeng iki. Wah, loro anak. Mas parah. Parah. Bapak, Napa? adus Bapak. Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing diterap sapa ki bocor lho. Gek lakon Wis mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kademen. Wis, Nduk, cukup sepene, Nduk. Manuke bapak kemblok. Tok. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Warsia kadhaup dening Den Masih Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke wong? Oh pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Enek Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki Mbak Niken kali Mbak Dita Intawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bet nyaning Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Truk. Ae larak disampirke yo sik dibawani mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan oke Loh, kok ya ora mikir sing kenan banyu. piye Kok sik dibawani. lha kok kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke Oke. Jenggleng. Mangsa. ayo umbul-umbul melambyangan Bangga tak jenggleng. Ayo, Bos, jenggleng, Bos. Engko timbang kesobo dagelan liyane susah. ya. Wah, di sawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. ayo Mbak Dita sing jengleng Mas Lidik Mambiat tambah wit mayone Mambiat yo ya Kose Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. oh nggih Pak Jun nggih wilujeng midhangan tangan Pak Jun nggih mau ngersake gerajakan kok wau niki sik gelang alit riyin menika dipun pirsani saking Bangkok oh nggih aduh kari nunggu oleh-oleh monggo ya Mbak Dita suwarane gandeng belambyangan gendeng belambyangan Os, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. nyerang Dijari acara ngendi lho jane?
Maksud tabane ngene iki. Lah piye ta? Ceret-ceret. Lah jaluke piye? Kaya kritik. Ah coba ayo Mbak Niken terus Mbak Niken lanjut. Mas Nitik ya. Jegleng Niken. Pianyu wangi As. Hoi. Jempole tak pidek. Mungkin dhewe aja kena itu. Ano? Ayo. Piye? Oh ya. Ose, ayo. Stren sik ben penak aku kuwi. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jengleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing kendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng. Aja takon susah hati. Iso koprol ya, Pak. Apa? Apik lho. Jenglengane dadi lho kok mosok ora seneng. Dadi nak lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenglengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Kok ngapa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo Ayo Kak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Pelamyangan, Pelamyangan, kemawari Taman Sari Nusantara. Pelamyangan, pelamyangan, kemawari Taman Sari Nusantara. Pelamyangan.
monggo gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kalakon semene isun nyari kaketane samanasane miyange Yo. mereka kodanane ati karaya anak pasisire sanwas nana watase tapi belum mangka rain kepengi ya mongka tembika Mandiane ya senange ati kata marani namburi letreng teriji aslali Yo, dua kali. ning pati wis kalakon semene lase isan nyari kaketane
nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk. Matur nuwun, mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Romantene Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk. Sami. Ngomong sami tok apa ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Gus Nggih, selamat. terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut tak nutuke laku. Siap, derek mangke. Nuwun. Aklar kang samya sipo pindha